Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Faya ayyuhal khadirun rahimakumullah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ilat tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah, kita sami syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Enjang menika kita saged sareng-sareng merayakan Idul Fitri kanthi bersukacita setelah sebulan penuh kita ngayahi Ramadan winginanipun. Sebulan penuh kita digembleng Ramadan, kita memperbanyak amal, ngatah-ngatahaken ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kita siam Ramadan, kita tadarus, kita tilawah lan saterusipun sebulan penuh kita mengoptimalkan ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sak menika kita berhari raya Idul Fitri, sak sampunipun beramal menika. Monggo para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, jamaah rahimakumullah, kita njagi amal kita menika. Mugi-mugi amal kita menika katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ingkang mengkhawatirkan kita sami. Napa ingkang kita khawatirkan? Kalau amal kita menika ngantos dipun tolak dening Allah Subhanahu wa taala. Mila kita saling mendoakan Bapak Ibu sedaya wonten kesempatan ingkang saya menika, taqabbalallahu minna wa minkum. Mugi-mugi amal kita sami tansah katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Nuli kanthi Ramadan ugi jamaah rahimakumullah, kita dipun gembleng supados saged mengendalikan hawa nafsu kita. Kita saged mengarahkan hawa nafsu sesuai kalian syariatipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi kita melatih diri mengendalikan hawa nafsu menika, saha ditambah amal-amal kita sami, kita kepengin nggadahi nafsul mutmainnah, nafsu ingkang tentram, nafsu ingkang tenang, nafsu ingkang tansah kaarahaken dipun arahaken iman lan Islam saged istiqomah. Lan mugi-mugi mangke kita sedaya termasuk hamba-hamba Allah ingkang pikantuk undangan saking Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi
wadkhuli jannati. Wahai jiwa-jiwa mutmainnah, irji'i ila rabbiki radhiyatam mardhiyah. Kembalilah, pulanglah kepada Tuhanmu kanthi radhiyatan mardhiyah, hati ingkang ridho tur diridani dening Allah Subhanahu wa taala. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku yang solih. Wadkhuli jannati, masuklah ke surgaku, surga panggilan kita sami insyaallah. Amin Allahumma amin. Jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Namun Bapak Ibu sedaya jamaah ingkang kula hormati, kita wonten daerah kita, negari kita, alhamdulillah taksih saged bersuka cita meskipun suasana taksih wonten pandemi ingkang dereng jelas kawontenanipun menika. Namun kita sekali lagi taksih saged bersuka cita. Sementara jamaah rahimakumullah, sedulur kita wonten negari sanes nembe pikantuk ujian ingkang berat saking Allah Subhanahu wa taala. Kalih dinten ingkang kepengker antawis malam Selasa winginanipun malam 29, di saat kita menikmati ibadah Ramadan, sederek kita wonten Palestina, khususipun wonten Masjidil Aqsa, masjid tempat Isra Mi'rajipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipun ganggu, bahkan dipun sakiti, dipun serang dening tentara Israel. Kathah korban wonten Masjidil Aqsa menika, tempat suci kita sami ingkang dipun injak-injak dening Israel Yahudi menika. Wonten Uighur Cina nggih sami mawon, kathah sedulur kita ingkang dipun tindas dening pemerintah komunis Cina menika. Bapak Ibu menika teng negari sanes. Sementara kita teng mriki tesih wonten corona menika ingkang dereng jelas kawontenanipun. Sementara corona menika taksih beto dampak ingkang luar biasa. Bocah sekolah mboten saged sekolah sebagaimana mestinya. Kathah budamel ingkang mandeg gara-gara corona ingkang mboten jelas menika. Mila para rawuh sami jamaah Idul Fitri rahimakumullah, di tengah-tengah kita bersuka cita menika, sementara di kanan kiri kita wonten problem kados ngaten. Mila monggo kita tingkatkan kepedulian kita sami kados ingkang dipun ajaraken nalika Ramadan kemarin. Kita infak, kita peduli dumateng sesama. Bahkan kita sami nderek galih-galih mikiraken pripun nasibipun Islam lan umatipun wonten donya menika, khususipun wonten daerah kita piyambak-piyambak. Kepedulian kita menika selaras kalian ayatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun ngendikaaken dening Allah wonten surat Al-Baqarah ayat 195. Allah ngendikaaken a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aidikum ilat tahlukati wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Artosipun wa anfiqu fi sabilillah, nafkahlah, berinfaklah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wala tulqu bi aidikum ilat tahlukah, jangan kalian mencampakkan diri kalian di dalam kehancuran. Wa ahsinu, berbuat ihsanlah, berbuat baiklah. Innallaha yuhibbul muhsinin, sesungguhnya Allah menika mencintai tiang-tiang ingkang berbuat ihsan, berbuat sae. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Napa sababun nuzul? Sebab-sebab ayat menika dipun turunaken dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya menika dipun terangaken dening sahabatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
inggih menika sahabat Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Nalika njelasaken sababun nuzul ayat menika mboten nalika Rasulullah taksih gesang mboten. Bahkan sahabat Abu Bakar sampun kapundhut, sahabat Umar sampun kapundhut, sahabat Utsman sampun kapundhut, bahkan sahabat Ali radhiyallahu anhum sampun kapundhut. Menika dipun jelasaken nalika zaman Muawiyah radhiyallahu anhu. Nalika semanten Khalifah Muawiyah radhiyallahu anhu menika mengirim pasukan wonten Konstantinopel, Romawi nalika semanten. Zaman sak menika kurang lebih menika teng kota Istanbul, Turki. Nalika ngirim pasukan menika teng Turki napa menika teng Konstantinopel menika, usianipun sahabat Abu Ayyub Al-Ansari menika setengah riwayat sampun 8 tahun, 80 tahun, bahkan ada yang menyebut 83 tahun. Di saat usia sahabat Abu Ayyub sampun 80 tahun, beliau menika taksih nderek jihad fi sabilillah wonten Konstantinopel, jarak yang tidak dekat, jarak jauh. Usia sepuh beliau tidak menghalangi beliau kesertaan beliau untuk ikut berjihad fi sabilillah wonten Konstantinopel menika. Nalika wonten peristiwa Konstantinopel menika wonten setunggalipun pasukan muslim ingkang sangat heroik, gagah berani. Satu orang wonten kedadosan ngaten, satu orang, tapi satu orang menika menerobos pasukan Romawi nalika semanten. Nah, karena hanya satu orang menerobos gerombolan pasukan kafir Romawi, konco-konco pasukan Islam niku wonten ingkang ngendikan, subhanallah alqa biyadaihi ila tahlukah. Subhanallah, tentara satu niki padha karo mencampakkan dirinya ke dalam kehancuran. Wong satu orang menerobos gerombolan pasukan Romawi sama dengan mencampakkan diri ke dalam kehancuran. Ngaten komentar saking sahabat sanes. Teng ngriku pas wonten sahabat napa menika Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Nalika mireng wonten komentar ingkang kados ngaten, nulis sahabat Abu Ayyub Al-Ansari ngendikan, ya ayyuhan nas innakum latata'awwaluna hadhil ayah ala ghairi ta'wil. Wahai manusa, sliramu kabeh iki menafsiri ayat kanthi tafsir sing boten bener, menjelaskan ayat kanthi penjelasan ingkang boten leres. Sahabat pasukan ingkang gagah berani menika malah diarani mencampakkan diri ke dalam kehancuran. Niku mboten leres. Akhiripun sahabat Abu Ayyub Al-Ansari ngendikan, wa innama nazalat fina ma'syarul ansor. Ayat kala wau niku turun berkenaan kalian sahabat Ansor. Nalika semanten sahabat Ansor menika napa menika tidak ada waktu untuk memperbaiki mbugainipun boten wonten. Tidak ada waktu untuk memperbaiki ekonomine boten wonten. Sebab napa? Terus kangge berjuang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nulis sahabat Ansor sami ngendikan nalika wonten napa menika dipun critakaken Abu Ayyub menika, wa inna lamma a'azzallahu dinahu wa kathura nasiruhu qulna fi ma bainana law aqbalna ala amwalina fa aslahnaha. Artosipun wa inna lamma a'azzallahu dinahu, kami nalika Gusti Allah sampun memenangkan agamanipun, wa kathura nasiruhu, pembela-pembelanipun ugi semakin banyak, qulna fi ma bainana, nalika semanten kami tiang-tiang Ansor sami njagong kalian sepodo-podo sahabat.
jagonge menika rasan-rasan kados ngaten, lau aqbalna ala amwalina fa aslahnaha. Andai kata mawon kita ini tidak usah ikut berjihad, sekedar untuk memperbaiki mbugae kita sami, sekedar untuk memperbaiki ekonomi kita sami, mekaten istirahat mboten nderek berjuang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nembe rasan-rasan kados ngoten dereng dipun lampahi, nembe rasan-rasan kados ngaten turunlah ayat menika, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Ayat menika turun sebabipun para sahabat Ansor kepengin sementara mboten nderek berjuang bersama Nabi, sebab ningali Islam sampun maju, pembelanipun ugi sampun kathah. Nembe niat badhe istirahat mboten berjuang dipun ingetaken dening Allah, wa anfiqu fi sabilillah. Tetaplah berinfak di jalan Allah. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan campakkan diri kamu ke dalam kehancuran. Maksudipun mboten purun infak, mboten purun berjuang, niku sami mawon kalian mencampakkan diri ke dalam kehancuran. Wa ahsinu, berbuat ihsanlah, sebab Allah menika yuhibbul muhsinin, mencintai orang-orang yang berbuat ihsan. Dados tahlukah teng mriki, kehancuran menika di saat umat Islam sampun boten malih, boten purun malih merjuangaken agaminipun Allah Subhanahu wa taala, boten purun infak di dalam perjuangan menika lan infak kangge keperluan sanes. Menikalah ingkang nyebabaken tahlukah antawisipun. Saking ayat menika jamaah Idul Fitri rahimakumullah wonten beberapa pelajaran. Sepindah monggo kita sami tetap berinfak, peduli dumateng sesami di tengah-tengah problem corona lan problem-problem sanesipun menika. Kathah perkawis, kathah hal ingkang kita kedah turun tangan nderek bantu nggampelaken dumateng sesami. Wonten setunggalipun hadis Rasulullah ngendikan, may yassara ala mu'sirin yassarahullahu alaihi fid dunya wal akhirah. Sapa wonge sing membuat mudah nggampelaken dumateng tiang-tiang ingkang nandang kesulitan, ingkang memudahkan orang-orang yang mengalami kesulitan, yassarahullahu alaihi, Allah Subhanahu wa taala paring mudah, paring gampil dumateng tiang menika fit dunya wal akhirah, baik di dunia maupun di akhirat. Artinya Bapak Ibu, ketika kita kepengen mendapatkan kemudahan, mudah hidup di dunia, mudah hidup di akhirat, maka kita rajin membuat mudah kepada orang lain, membantu kepada orang lain, peduli dumateng sesami, khususipun kados saat menika tesih wonten problem menika. Sepindah ingkang kaping kalih pelajaran inggih menika, monggo kita sareng-sareng menjauhi segala hal ingkang saged ngrusak pribadi kita, ingkang saged ngrusak keluarga kita, ingkang saged ngrusak dumateng kaum kita, masyarakat kita, bahkan bangsa kita sami. Meskipun tesih wonten corona, jamaah Idul Fitri rahimakumullah, wonten sekian banyak problem. Ada yang kemudian menghadapi problem menika justru dengan merusak dirinya sendiri. Wonten ingkang naudzubillah harus bunuh diri karena kesulitan ekonomi. Wonten seorang ibu ingkang rela membunuh putra-putrinya karena napa menika kesulitan ekonomi. Kita sami dilarang merusak diri kita pribadi, dilarang mencampakkan diri kita ke dalam kehancuran napa kemawon sebabipun. Bahkan wonten setunggalipun penafsir njelasaken
termasuk termasuk tahlukah, merusak diri sendiri, inggih menika tarkul wajibat wa fi'lul ma'asi. Ninggalaken mboten purun nglakoni kewajiban lan malah sregep nglakoni maksiat, menika ugi termasuk penyebab tahlukah, menghancurkan diri kita piyambak. Mila sak sampunipun kita berRamadan, monggo ibadah-ibadah ingkang sampun kita lampahi, ingkang sampun kita biasaaken sebulan penuh, monggo kita lajengaken malih meskipun Ramadan sampun usai, Ramadan sampun meninggalkan kita sami. Nuli pelajaran kaping 3 inggih menika salah satu bentuk tahlukah kala wau inggih menika ketika umat Islam sampun boten purun menggalih nderek mikir-mikir nasibipun Islam lan umatipun. Di saat sederek kita teng Palestina nembe pikantuk ujian berat sebab dipun tindas dening tentara Israel Yahudi, tentunipun kita nderek peduli. Meskipun barangkali untuk napa menika kangge bantu langsung kita wonten kesulitan, paling boten batin kita sami, hati kita sami bersama sederek kita wonten Palestina, sederek kita ingkang wonten Uighur lan sanes-sanesipun. Bentuk kepedulian ingkang penting dipun miliki umat Islam. Sebab napa? Ketika umat Islam sampun boten purun berpikir lagi tentang umat Islam lan agaminipun, menikalah awal kehancuran umat Islam menika. Memang Islam tidak mungkin lenyap dari dunia, tetapi Islam saged lenyap saking sebuah negara. Hari ini umat Islam di Indonesia mayoritas, tetapi malah sampun wonten ingkang ngendikan wong Islam piyambak ngendikan masyarakat Islam no Indonesia ampun ngantos tambah populasinipun. Niku wong Islam piyambak ning boten seneng dumateng Islam menika saged maju boten remen. Bahkan tiang-tiang ingkang membela dumateng Islam menika kadang-kadang dipun labeli dengan label macam-macam. Wonten anti NKRI, wonten anti Pancasila, wonten intoleran lan sanes-sanesipun. Menika sebutan ingkang menyesatkan, sepindah malih menyesatkan, lan menika ingkang badhe mecah belah dumateng umat. Mila dumateng sedaya ingkang rawuh menika, napa menika masyarakat biasa, napa aparat, terima kasih sampun napa menika mbantu dumateng lancaripun ibadah menika. Ananging monggo kita sengkuyung bareng-bareng Islam lan umatipun menika. Kathah label-label ingkang boten layak dipun tujuaken dumateng umat ingkang mbela dhateng Islam menika. Kita sami boten anti NKRI boten. Boten anti Pancasila boten. Bahkan boten mengkafirkan orang Islam sanes boten. Menika namung tuduhan orang-orang yang tidak bertanggung jawab ingkang boten kepengin Islam maju teng Indonesia. Kepengin membuat Islam menika seolah monster yang menakutkan. Saestu menika menyesatkan. Mila kita mboten usah napa menika kentir kalian isu-isu menika. Monggo kita tetep mbela dumateng agami Islam sesuai kalian kemampuan kita piyambak-piyambak. Mampu kita wonten masjid, monggo kita nderek nyengkuyung masjid. Mampu kita menika ndamel kerukunan wonten desa, monggo ndamel kerukunan ting RT ting RW ting desa. Menawi wonten benih-benih perpecahan, monggo perpecahan menika kita antisipasi sehingga mboten wonten muncul pecah belah ingkang tidak kita inginkan. Justru penyebab pecah belah menika komentar pernyataan saking tiang-tiang inggil ingkang boten bertanggung jawab menika. Naudzubillah min dzalik. Nomor 3. Nomor sekawan, perintahipun Allah wa ahsinu, berbuat ihsanlah. Monggo kita berbuat ihsan, berbuat baik dumateng Allah. Monggo ngibadah kanthi sak sae-saenipun. Dumateng sesami, monggo kita peduli dumateng sesama.
mila wonten kesempatan ingkang saya menika kawula mengajak sebagai putra-putri berlaku baiklah kepada orang tua. Hari ini momen-momen bagus untuk berihsan, memperbaiki hubungan dengan tiang sepuh. Begitupun suami istri. Para suami kula ajak monggo matur nuwun dumateng istri kita sami ingkang sampun berjasa mbantu kita sami. Mbok menawi para suami gadah salah dumateng istri, minta maaflah kepada istri. Begitupun ibu-ibu, wahai para istri, berterima kasihlah kepada suami ingkang sampun mencari nafkah untuk keluarga. Berterima kasihlah. Dene wonten kesalahan di sana sini, di napa menika momen ingkang saya menika minta maaflah kepada suami. Begitupun dumateng kita sami, monggo peduli dumateng sesama. Kita semangatkan infak kangge bantu dumateng sesami. Kangge napa menika mengantisipasi nderek mengantisipasi ngatasi problem ingkang terjadi wonten saat menika. Sebab napa ihsan menika saestu perbuatan ingkang dipun cintai dening Allah. Kados akhir ayat kala wau Allah ngendikan innallaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah menika mencintai orang-orang yang berlaku ihsan. Jamaah Idul Fitri rahimakumullah, mekatenlah satu ayat ingkang paring tuntunan dateng kita sami kangge melanjutkan nilai-nilai Ramadan ingkang sampun kita ayahi sebulan penuh. Sepindah malih mugi-mugi sedaya amal kita sami tansah katampi dening Allah. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, amin Allahumma amin. Mekaten jamaah Idul Fitri rahimakumullah, monggo napa menika khutbah menika kita akhiri kanthi ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Rabbana ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana taqabbal minna siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qiyamana wa jami'a ibadatina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhillash syirka wal musyrikin wa dammir a'da'aka a'da'in a'da'ad-din wa ahlikil kafarata wal zalimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'alukal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyata fi dinina wa dunyana wa ahlina wa malina. Allahumma astur auratina wa amin rawatina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.